Dede jemur. Ana gini kena panas nang. Wis gendongan nang. Nang jero. Heeh. Gendongan kan anget. Jemur. 1, 2, 3. HP-ne ning kene. HP loro di WA sik iki tak sing mbilo lho. Heeh. Tokek kecil. Oke. Yo, delok dipek bayi mbak. Enak banget. Kita ngerekamnya pakai handphone ini, guys. Kita coba merekam pakai HP ya. Kembangnya dikuluk gak apa-apa saiki. Suasana di pagi hari di kampung beginilah kondisinya. Awas lah, Mak. Gede anu. Kacang panjang. Gede burung. Ya aku tak pek tak kuluk kae. Nggih, mulai. Se. Karepe moli ki anu kok anggap pitik ning ngono gak aweh kok. Iki men ngendok iki lho. Ditunggu wedok iki lho. Nek nu nek ditunggu iki gak sido ngendok kok. Kok bayame gak metu, Mak? Wis iki wis punah wis anu cara iki cara wis tuwek wis anu wis wegah. Woh. Kok tukuling kono ya. Kok tukuling nang kono wis anu. Iya kali ya gak akeh nggak ya? Gak wingi nggak. Ini kae koyo ngono. Sampai turah-turah dipek pek sapa Unicity? Heeh, kae. Kono Jakarta bareng. Heh? Kono Jakarta. Masuk ke Jakarta ya? Kono Jakarta. Indi meneh dong telo dikei anu. Cemene digolo? Yo. Aku dikei kerut kae. Lah kerut kae wis tak pekne pirang-pirang dina kowe tak kon nggawa. Gedhe wae gak tuwek yo. Enom banget tak. Jane wae akeh, Dik. Tupi tawon. Ora mbok blongsong tak. Mbok kelokan anu kopi enak dowok cilik. Kan medhuk Dik, wis gedhe apa urung? Apa? Tempe. Moli. Ngucut-ucut pitike ngapa ta Moli? Oh, pitik mlebu kabeh ra tutup, Pak. Suasana di pagi hari di perkampungan begini. Pakan ana anu. Mama, pakan ana. Pakani nek ngono? Heeh, lha rono. Ya Allah. Ini lho marai ngulang. Lah ngono kuwi nek ngulek kuwi njeluk pakan no. Barang kene ora. Iki abang iki tuku lagi iki. Sik endi? Abang jago iki. Gak kuwi sing pitike dhewe sing dhisik. Sing tuku sing cilik-cilik kuwi pira? 18 pira? Tak kita 15.000 pira? Sekarang tuku neng ngono jane dina iki jane pasar jane. Bekonang. Oh, tuku nang kono no. Nek kuwi tuku nang nggone kono, mundur kono. Ora sing pasar dina iki jane. Tuku pitik 50 ana jare anu ya apa iku? Ngono kene kandang lho. Lah lho omahe. Ora maksudnya gak midil ngene iki. Oh, bapak ini ya kon tukune asli. Di kok nek kono terus sik ngono. Udah jagani dhewe. Ora nek dukane kandang elek. Setengah tahun apa tapi lemu ngene iki. Heeh, bebas ngene iki, Kak. Gur. Kene, Mak.
Oh kok. Ngono moro kabeh. Ah bayemku watakku lho. Nek kene orang loro nang di siji. Nek kene lho. Bang, ini. Tapi nek dipakane kene iki tuman, kok rene terus mbok. Ora ning isor. Kur. Sik, ngene sik bosik bae. Sik. Kumpita lho nah. Kur. Iya, pitik nah. Kalau jago cek siji kek nurune esuk. Kur. Anggur pirang-pirang dino tangan. Ngono wis gede-gede kok. Hei, Kan baru gede. hei. Iku pitike gampang diatasin ya. 17 tambahan 17 pitik. Ayo argel nih berarti kok Pak. Gak, tekel gak? Gak. Kita mesen iki. Jajal gede apa ora? Ayo semini iki aja. Dhuwur. Metune ku ana lho metune. Mesen iki. Ono. Oh, ora wong kuwi tok kok, Dek. Iso. Anu apa sih? Iso ora apa iso. Minta isan. Ngeri lho anu congkat iki lho lek cuaca lembut. Heeh. Arep. Enggak ada piting ini ben gak kering. Ya nek ini kan ini tak ajar. Ini lembut. Kok engko dicampur sego ngono yo. Kok katul. Iya. Lah aku gede ngono mari nggone kuwi rene nglanggar sengani Pak Gajah Hitam. Anu ngarepe langgaran, ngisore langgaran. Nyani lho. Lah, tunggu iki. Ojo iki iki. Kayak kandang tapi. Alah, gah wis angkem. Aku nak duit. Dari ana tak mencek anu gede apa? Nek wong gede yo mek gede. Nah, piro? Ya, endi rene kok? Heh? Tak blongkos kok. Kayak nek Ora ana sing dibongkos kok. panganan anu kali ya, Wah. Berarti lho iki yang gede yo ta, Dek. Lho, ngene iki. Dibongkos itu panganan anu apa iku? Bukan itu lalu ora kok kayak lho. Oh, kok mulai gitu. Lho, dhuwur yo. Ngono Pak anu nyawot. Bukaan ku enak nih. Ora ana apa-apa kok dikei anu. Oh, gosok ini. Lho, iki gede. Kelonen. Pitik sak nek iki tuku 50 ning kasino anu sedina 5 kilo. Katole. Kamu tuh ya sak tuh kok didiangke lek nyarup polar karo pakan kelinci. Hei, ditendang. Aku kayak sing gedhe kuwi rene kok ya. Cek papat. Lah ya. Pitik dhewe. Gedhe kan beda kuwi andong-ndok kang dhewe. Kayak ngendok meneh lho. Ndoke tak jikuk iki. Lah ngopo? Wong iso dadi kok Kok iso dadi gede-gede banget iki. kowe man. Lho dadi ning. Kepit. Mbokane putih kae. Mbokane lanang, mbokane iki to no, manak sitok tok kae. Papat tak buak kabeh ndoke. Lah ngopo? Kemlekeren lho nek kopi lho tak gorengke kae. Rene moli. Oli. Iki iso diblenan. Ban-ban. Papat. Aku ndek loro ya. Hah? Cek siji jago. Tinggal mbok dol kae. Iki nek ra dedet ngono kudu rokok dol siji cek gede kae. Heeh. Nek gede ya teh tak dol, dol gelek bumbon. Iki. Oh, harga sendiri nah Harga bolane ayam. ning siang teh atur ngono. Ya apa? Ngeti wae kok ayam iku ya. Garing nek tak pemene. Yo yo kendang Ngene. Lan ukur anu kira tak ngono. Lan ukur tak ngene kene ngono. Oh, tunggu. Kayak ini disenang tembok. Hah? Garing. Iki apa? Tak cukup Lah ngopo dijak? dijaki. Gak dikirani. Yo langsung mang. Lah kuwi lho mbok ini. Pokoknya Pak nang Tegal mbok ya. Hah? Nang Tegal. Omah. Oh, Tegal nang sawan. Kesel. Pilih-pilih kesel. Untung ini gak disirami di sana. Gak. Ora kuwi. Siram iki kena. Heeh. Mungkin copot guntingan dhuwure wae, Pak. Ora kok yo tukul dhewe. Pokoke mati nek cepet-cepet pokoke mati.
tak mbok. 5 jane ki enek siji kudu juga enek. Ini 5. Ngono ki sakno sesuk mulai sesuk makane kudu sering ning isor, Mak. Ning isor terus yo. Lah iki pokon makan ning kene lho rene kabeh. Lah ya. Engko tak tuman rene ndang. Ndak rene malah. Kowe ngerti ora iki iki telek tok iki. Sore tak siram yo lencong. Nek gak lencong ngono nek ngene iki sik disiram. Lencong kok. Bleler wae dipokok. Ya sampean pitik anu ngono iki. Ya kayak pitik harga oke. Dibeli, Dik. Kalau semono kuwi, Dik. Nanti bayar lho. Kalau kono ayo-ayo. Lombok ning dhuwur. Nyangke mbok lebokne anu kok urung. Wes. Lah kuwi ah. iya lho, Mbak. Apa ngomong, Mbak? Heeh. Lah iki lho sik sak kertas ngene. Lebih legi. Ada yang kan mau jipo. Ada sih ya. Iya kuwi wae. Oke, oke. Bayem lho cek nom-nom lagi tukul niki pek ono, Dik. Rene sing ngepek iki. Lah aku saiki ngelemke pek-pek bidik. Takku lepoke kabeh ya tumpang. Heeh, enak banget. Aku nek cedak iso nggantungke, Dik, tapi nek rada adus Iki lho semene. peken. Dhisik. Gede lah, kok tani gede kapan meneh. Kok lalu ini. Hei. Pipine iki. Pipine iki. Pipine ada. Inget wae seneng pitike. Nang batok. Lho, pitikmu ta? Gede. Pitikmu keh. Jane, nek gak iso mbrongkos aku, Dik. Bosok kabeh. Ku nek tak brongkos wae lah, wae ora umum jane. Dipangani anu kuwi apa kuwi? Tawon lho. Tawon. Anu, Dik. Tak kek ajane yo pineh timun. Heeh, timun wis ditangger galem. Timun ijek ya, Pak. Cek. Temene kene. Wis cemene ra enak. Kur. Ya sing anjune ki wis anu lho, tira. Yo nek ada ono plastik sisan rene kene dilepne ayo. Kur. Kok keturun neh? Yo. Nek bengi tibake mangkring ning anu. Hmm? Ning kayu. Ya kan. Ben siji engko tak gusahe ngalor. Lha wis metu. Nyarene. Syuh. Kur. Lha kapiye? Tekok ana nek-nek tuku. Masih adi yo? Diingi sitoke dituku 10.000 jadi joli kelinci, Ding. Apa? Pitik. 300 untuk 17 pitik. Nah, aku nek nang tak wis. Nah. Kuwi jandel kok kene wae aku gedene. Brong sama meneh nek cedak-cedakan. Gayurin yo, sak ono iki, mana mas? Acange mau ini. Acange. Oh, sak lebih. Bapak saya tidak kilo. Tang apa? Ditutulin doke nama tuh. Ndok nesan. Jadi ngendok telu umbung kana. Engko dadi pitik. Dadi pitik nesan. Nek pitik dhewe niku malah anu. Apa pas mlebune tutup, Pak? Heeh, jane. Kan nutupi jago gak iso ngendok. Hah, nek ditutup jagone gak ngendok. Ya ora ndang-ndang kok. Oh iya bener kuwi kan ditutup ngendok. Ora. Gede banget ya. Mungkin ndang Siap, anu tak ndang. goreng. Ya ojo mungkin go. Kayak bisa nang biyen dong ngono. Enak biyen. Enak ya ndok pitik iki. Timbang no leher enak pitik kuwi. Sing ngono kono terus ngendok pisan. Ndang pisane nek kono kok terus ning Kok tak tambahane damen. Weh, lah mbleguk. Nek nyamuk apa ora iki? Asline gelem nyeblokne apa ya tukul ya? Iya no. Wong kene lah ngene dhewe nyeblok ning endi. Ning bengi aku golek pakai tentu sedinah ya le. Tak esuk-esuk tak goleki mlayu kabeh. Wah, kandang. Gak aku golek gelem golek sak tak dhewe. Darah kene oke. Entuk ya. Kene Iya. Nek Pak Pepi apa lah nek wong liya digolek aku dari nyolong. Lho dhewe mbok dhewe kacang. cek Malah lagi ngono kuwi enak kok.
Enak sing enom ya kacang. Tapi ra iso mak terus.